Assalamualaikum lor. Iki aku arepe masak kembang suwek lor, sing jerene sing ndak enak, sing marai mendem, sing marai nyengor, sing marai nyeprang lor. Iki tak jajal tak masak. Aku yo sik sepisan iki lho lor, masak kembang suwek. Iki tak tambahi karo wite karo godhonge sing enom. Iki tak resiki lor dhisikne sadurunge tak masak. Nah, alhamdulillah iki wis cukup lor lagu ngresiki. Saiki aku ngesokne santene. Kita bumboni brambang bawang, lombok, uyah, kunir, kemiri karo laos. Ngono kuwi lur lagu bumboni. Lah iki sumup terus kabuh sing kembange, sing wite, sing godhonge mau tak cemplungne. Tak ublek-ublek ngene iki lho lur. Iki mengki tak masak karo iwak apa iki jenenge lur? Iwak awon-awon. Gen tambah sedep tambah mantep iki tak irisi brambang karo tomat entah. Gen tambah sedep lur. Iki bar wis sat ngene iki terus tak soki karo santen kanil utawa santen kenthel wis umup koyo ngene iki lur. Saiki dientas. Monggo ki sarapan.